wabarakatuh. Hadrul Mukarram, para alim ulama, para penyanyi ingkang satu dahat kinurmatan. Para sepuh, ini sepuh, sanak lan kadang ingkang sinuga ing pakurmatan. Para pilenggah kakung semawa putri, sinambahipun para buta saraya tambayong kemanten kakung ingkang tansah suka besepi. Agunging raos syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring lumebering hidayah saha kanikmatan dumateng kita lan panjenengan sami. Sumangga kita ikraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat mugi salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita yadung rumunturing syafaat benjang wonten pakawuhipun dinten kiamat. Para rawuh ingkang pinundi boten ateges cumantaka kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami. Amawung piniji minangka pambiwara langganing adicara pasuwunan Walimatul Urs ipun Raden Bagus Mazin Kamaluddin bin Sinatiaan Pak Abiasa kalian rajeng para Safira Berlian Ramadhani binti Muhammad Lukman Ainuliyah. Tununggih para pilenggah runtuting adicara ingkang sampun karonca dening keluarga. Setunggal adicara pambuka kalih pausan pustaka suci Al-Qur'an, 3 atur pambiyaga pinangka atur pasrah pinanggih. Sekawan istirahat gangsal werdal sabda maulidah hasanah, 6 doa utawi penutup. Keparingga panata adicara nderekaken lekasing pawiwahan punika kanthi pambuka suratul Fatihah ridhonillah al-Fatihah. Mekaten adicara sampun binuka mugia lampahing adicara awet purna dalah wusana pinaringan rahayu tebih ing sandikala. Kalajengaken adicara ingkang dumawah angka kalih rumuntuning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wekdal saha panggenan kaaturaken. Kanthi ayat-ayat ingkang sampun kawaos mugi-mugi dados manfaat khususipun dumateng ingkang maos dumateng kemanten kekalih sumberbanipun dumateng kula lan panjenengan sami. Mungkap adicara ingkang angka 3 nununggih atur pambiyaga pinangka pasrah kemanten dumateng Buddha Sasara Pambogoyong ingkang sampun kajebah kasumanggaaken dumateng panjenenganipun kaaturaken agunging panuwun. Berkipas. Kipas 2. Yang penting ada buktinya. Tapi ya aku
Lah aku berarti gak iya, Mas. Aku sok sapa Cakap kayak lo, apa nih? Iya kan aku. Sing alus.
Ngene cok. Langsung gemblong. Tak foto kok manjen tenan ngono lho weh. Joni jangan. Foto kabeh. Joni ngasih. Ketasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pepunden sesepuh aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur. Para pene sepuh saha sepuh ingkang nganggung hamastuti dumateng pepaoyaning kautamaan ingkang pantes nampi pakurmatan. Para pangimban pangimbating praja satriyaning nagari ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih. Nuwun inggih para brayat ageng baraya wirayata wiratamtama purnakarya labet praja ingkang sampun wenang nampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Kunjuk panjenenganipun para alim, para ulama, bojo, bapak, haji saha ibu hajah, para santriwan, santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Pinangka panuntung kiblating panembah ingkang satuhu luhuing budi. Para sedya werda carana madya tamu kakung miwah putri ingkang satuhu bagya mulya. Sangyaning para tamu ingkang tansah pinundi pundi kawula nuwun kanthi linambaran pepayungipun raos suka syukur dumateng Gusti. Mugi rahayu wilujeng sagung ing dumadi saka sak lebetipun wonten ing pahargyan agung prastawa punika. Panjenenganipun Bapak Lukman ingkang sepindah wondene wigatosing sedya sowan kula wonten ngarsa panjenengan ingkang angka pinangka ngutaraken sewu pangapunten mbok bilih ingkang ngamengke gati sinatriya apta abiyasa boten saged marasake putranipun calon temanten kakung kapeksa namung saged ngatiraken salam taklim mugi katura dumateng panjenengan sedaya ingkang lumantar kawula mbok bilih anggenipun hangrakit sekar cempaka mulya hamiwaha suta mahargya siwi tepa winengku ing saka Basuki jangkep kaping kalih rahing putra calon temanten kakung warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun ingkang dahat pinabekten para pepunden, para pinesepuh saha para sesepuh ingkang tansah agung mestuti dumateng pepoyaning kautamen. Langkung-langkung panjenenganipun almurkom ingkang kula mulyakaken. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, ustazah ingkang boten saged kula sebat asma setunggal-setunggalipun. Ingkang tansah kaantu-antu barokah pandonga miwah pitutur luhuripun panjenenganipun para pangkreh pangemban pangembating praja. Minangka pandam-pandom pangayon maning para kawula dasih ingkang satu pantes tinulat lan tinulada. Sumawana sanggiyaning para rawuh, para lenggah kakung miwah putri, sumrambah para kadang reda muda ingkang tansah winengku ing suka rahayu. Mirungganipun panjenenganipun Bapak Lukman, Ibu Putri putra keluarga saha kanggiyaning bebrayan agung ing Kutoharjo mriki ingkang luhur ing budi.
Langkung rumiyin puji syukur mugi konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Karana sih wilasa miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula saengga wonten ing menika wekdal kula panjenengan sedaya saged makempal wonten menika papan kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan boten manggih alangan satunggal menapa. Pramila saking menika kula ibraraken kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam mugi tansah lumintu-lumintir dumateng titah tinangkung ingkang dados panutan patuladan kula panjenengan sedaya. Inggih Sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ingkang kula panjenengan antu-antu syafaatipun wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Sagung para rawuh, para pilenggah ingkang dahat sinudarsana, kakung Siwana Putri minangkani sedaya keluarga saking Kutoharjo langkung rumiyin kaparenga kula nderek nepangaken bilih nami kula Randi. Kula menika bapakipun masipun penganten putri kaparenga matur dumateng panjenenganipun Bapak Lukman, Ibu Putri dalah putra keluarga ingkang sepisan. Kula sarombongan saking Kutoharjo sowan dumateng panjenenganipun Bapak Lukman, Ibu Putri sagung keluarga niat silaturahmi. Kaping kalihipun ngaturaken salam taklin lan salam taksim katur dumateng panjenenganipun Bapak Lukman lan Ibu Putri sagung keluarga dalasan Beberan Agung ing Kutoharjo mriki. Saha sanggiyaning para rawuh, para pilenggah kula ikraraken kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping tiganipun minangkani keluarga ageng saking Kutoharjo ngaturaken derek suka bingah dene panjenenganipun Bapak Lukman sagung sekeluarga kepareng minahardya ngunduh mantu kanthi pinaringan berkah pangestu lan langkung-langkung sineksen dening para pinesepuh. Kepara mala lajeng lampi kula sarombongan kanthi pakurmatan ingkang remanaken. Pramila saking menika kula sarombongan aturaken maewu-ewu syukur alhamdulillah saha agunging panuwun. Panjenengan Bapak Lukman, Ibu Putri dalasan keluarga ingkang dahat kinurmatan. Minangkani keluarga ageng saking Kutoharjo kaparenga kula menesaken temanten kalih nuwun inggih Mas Bagus Mazin Kamaluddin kalian anak adi kula nuwun inggih Safira ingkang sampun kaakit nikahaken duk kala wau dening Bapak petugas pencatat nikahan Kecamatan Rembang. Ingkang menika kanthi raos suka lila legawening manah kula pasrahaken sawetahingipun penganten kekalih ingkang sampun sah munggah sakataning agami lan negari menika mugi kepareng katampi kinanten pangajab mugi karengkuwa kadidene putra pribadi kaguwa lentah saha pamargi saenggah anak adi kula pun Safira menika saged netepi jejering wanita ingkang tanggel jawab dumateng garwa lan balik griya saha bekti dhateng para pabunden lan tansah pasrah sumarah kanthi patrap pangibadah dumateng ngarsane Gusti. Ugi boten kesupen kula pasrahaken putra-putra temanten menika wonten kukubaning bebrayan agung ing ngriki muga tinampa dados warganing bebrayan ingkang pikantuk pangayoman saha pembiyantu sak maurwanipun. Kejawi saking menika inggih awit saking kiranging seserepan putra temanten ing samukawis kaprenga ugi paring pitedah-pitedah panyaruwe lan panyendu rikalaning kirang leres ingkang tundhonipun saged migunani anggenipun sami nindakaken dharmaning agesang ing bebrayan agung jer menika lare waleh-waleh menapa inggih nuwun sewu menika lare dusun tentu kemawon kathah kekirangan ing seserapanipun. Pramila mugi kaparenga hagengukan pangaksanipun kaparenga sabar pangomongipun saengga tudunipun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah pikantuk berkah
lan pinaringan momongan ingkang soleh solehah. Allahumma amin. Amin. Mekaten menggah rerocening tata adicara pawiwahan ing tati kalenggahan punika. Salajengipun keparing para tamu pinarak wonten ing palanggengan kanthi marga-margiting pangalih miwah kawula dederekaken Deni rantos tumaking tata adicara sinambi nglaras rasaning gending-gending Jawi. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.